Sangsaya talu apyara kang lintang kumedhat. Isti sonyo tengah wengi lumprang gantaning po pita ong karang yaning putya niro ong sang dwijoro ambrengeng swaraning matu pranto manungso angsa arining kembang. Ana tangis layung layung tangis semang wati mati kedangan Dupiwos tata sing kamantiwan dewasaning sang hiwang arko suruting rino gumanding bengi jroning ratri datan ono ingkang winuwos puhung sang hiwang condro kang ambabar sunari sumelang himona labas mega dadya padang jinglang katon narawang sak isining jagat oroyo nanging datan kadhing dalu meniki kang ambabar goro-goro wau toko yang mangkono kang wonten padusunan klambes ireng
Kilurah Petruk tetenguk aneng cakruk sinambi mirengaken tirta kencanan.
Auk. Karuang, dek bakong sini kang. Desa lurai nyontoni nindakake pakaryaning desa bapak carik penu lise Pak Bayan perintah dawuh jure Pak Mudin buntel wong mati. Lah ya ngono to, Mas. Mula ki Pak Lurah ki yo gateke sarunge Pak Mudin bareng. Lah ya ngono to, Kang. Jaga baya mreh aman, jaga tirta iku. Jaga baya ki apa sih, Mas? Jaga baya ki nak saiki Bapak Linmas ngono Dik Bagong. Antum banyu sing waroto kami tuwa panegak sangya protase warak dukuh ma nunggal Allahumma amin. Wah, ngaturaken gunging panuwun. Dugi ngancik jam 1:30 menika dasa kathah ingkang nenggani ingkang mangestuni dumateng kula anggenipun
babar pakliran menika. Lah ya ngono Mas, ya ngono to Truk. Iki niate para bapak-bapak ibu-ibu kang ana ing kene iki niate ramong nonton wayang ning yo uga dilambari prihatin. Lah ya ngono Mas. Mrihatinke desane, mrihatinke putra wayahe besuke ben dadi putra ingkang soleh, putri ingkang solehah piguna tumraping bangsa, agama lan negara. Allahumma amin. Ing besuke manggih kamulyan. Amin. Lan iki awake dhewe go ngaturake panuwun, Mas. Iki tangeh kelakone yen menapa nika pengurus vihara mboten ngijinake tertamtu ringgitan wonten mriku ning alhamdulillah sak menika pengurus vihara ngijinaken kangge ringgitan dalam rangka saparan dan bersih desa. Ngaturake gunging panuwun ya Kang. Ayo ngono Mas. Iki mau ki dandang gula apa Mas? Dandang gula desa berkah di Bagong. Menika kala wau pangudang kula, pandonga kula tumrap dusun warak desa Dukuh supados dados desa berkah tanpa beda kelawan ing Dukuh mriki. Wiwit saking bapak lurah perangkat ngantos dugi masyarakat kabeh padha samat sinamadan daya dinayan sahyek saeka kapti nunggal sedya nunggal basa nunggal bangsa nunggal negara anggenipun kepengin ngarumaken bumi nuswantara menika. Ya ngono Mas. Mungkin mau dandang kula titibake anu Mas dibacotake anu pepeling anggitane sang maestro dalang Ki Haji Anom Surata. Lah ya ngono wah jan mat. Ya disesuwun. Muga-muga sang maestro Bapak Dalang Ki Haji Anom Surata menika pinaringan sehat panjang yuswa. Yuswa ingkang manfaat lan uga dados panutanipun para dalang-dalang menika. Ayo ngono Mas, bacotake pepeling sik wae. Mumpung anu diberkahi kakakku sing saka Mukiran nggih. Iki mau ah Dik Krisna yo request aku arep nembang pepeling. Oke. Pepeling sak lembar dilanggamne sing selembar mengkeh disi gerakne. Lah nggih ngoten ta Dik Krisna? Nggih. Wes wancine moga. Dik Krisna moga. Wes wancine tansah di elingke, wes wancine padha nindakake aden wes ngumantiang ngayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi kutu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar. Sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mong sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok mung gak suwe.
matur nuwun menika peling sampun dipun aturaken menika. Lah iya to Mas. Awake dhewe iki wajib ngaturake panuwun marang bapak-bapak ibu-ibu yang warak dukuh kene sing tansah ngleluri, nguri-uri lan ngurip-urip kabudayan Jawi. Umume wayang kulit kuwi lho Mas. Lah ya ngono to Bu Bagong. Lah ya ngono. Sebab apa Mas? Wayang Indonesia ki sudah diakui sebagai karya agung dunia pada tanggal 7 November tahun 2003. Kangunine ki Masterpiece of the Oral and Tangible Heritage of Humanity. Utawa tembung mentereng iki Dirjen UNESCO ki telah menegaskan wayang adalah seni budaya yang luar biasa karena mampu mendidik dan menyampaikan nilai-nilai keindahan serta pesan moral kepada masyarakat. Lah, dengerin pletik men ngono tak dibagong. Ayo ngono sih. Lah, apa bener toh kong? Gamelan wiso kanggo tombo penyakit toh kong? Yo sing cocok karo sing jodoh toh Mas. Iki perlu tak jelaske. Sing cocok karo sing jodoh ki yo iso kanggo tombo penyakit. Ning rata-rata sebagian besar piyayi ki yen ora budaya ki ngrungokne gamelan ki jare marake ngantuk kuwi pancen diakoni saka daya kengkrangi maneh iso gawe tentreming ati. Lah ya ngono to. Ha ya ngono su. Iso gawe tentreming ati. Mula kok diarani gongso ya gong. Gongso kuwi ana tegese Mas. Gongso kuwi tegese tiga lan sedasa. Apane no? Percampurane antarane timah lan tembagane. Oh, dadi wis ana mapan pilae ana dhewe-dhewe. Ya ngono. Lah kuwi sing ditabuh Pak De Mungguh kuwi apa to gong? Kuwi gender. Tegese sing tinggen imane ben aja nganti glender. Mula racake ora etan ra kulon piyayi kok kelangenane gender. Kuwi karo limang wektu kuwi jan gematine ra ilok. Lah sing ditabuh kuwi jumlahe 14, angkane 1 karo 4, jumlahe 5. Tegese jroning urip kuwi aja lali ngibadah limang wektu lan uga ngamalake Pancasila sebagai dasar negara. Ngono to. Lah iya. Lah sing dikebuki Mas Agus Bulu kuwi apa to? Bulu. Kuwi kendang, tegese minangka teken napsune aja blandang. Rungokno kuwi. Mula racake ora etan ra kulon, piyayi kok senengane ngendang. Kuwi jan gematine ra elok saya-saya kon royal ngono ra gelem. Kon nakal ngono ya ra gelem. Semboyane nak rambok neka ora tak jarene. Ya ngono. Lah sing ditabuhi Mas Bendot karo Mas Sigit kae demung Mas. Tegese iki temunungno yen urip ana sing nguripi, obah ana sing ngobahne, aja pisan-pisan kok nyaroni kancane. Wong kok kulino nyaroni kancane ki entek-entekane peking Mas. Nampake tembe wingking. Oh, ngono to. Lah iya ngono Mas. Mula wae dhewe ki anu ora kena anu kudule anggone babar pakeliran ki anu penuh dengan mutu. Katite apa Mas? Piyayi kene iki kelasnya dudu penonton wayang. Lah apa kok? Penikmat wayang. Lah bedane apa to? Ya jelas beda no. Penonton wayang kuwi butuhe rame keplok lucu guyu luwe jajan ning warung nek ngantuk mulih. Ning nak piyayi kene iki ora, kelas iki penikmat wayang. Yo pengamat wayang. Kuwi ana anune. Mapan ana pelae dhewe-dhewe. Katite apa Mas? Dalang anggone suluk piye diperhatikan, tata panggungnya gimana diperhatikan, SDM-nya dalangnya, oh jroning wayangan sewengi iki pesan morale ono ora iki diperhatikan kabeh. Mula awake dhewe wajib ngaturake panuwun marang
para bapak-bapak ibu-ibu ing warak nduwuh kene ya, Mas. Ha iya ngono. Iki salut karo kegotong royongan, kekompakan warga warak ya, Kang. Ha iya ngono, Mas. Mula diaturake nganu gugur gunung, wah walik pelok barang, Pak De. Ngambil arase pelok barang niku. Lah iya to. Jan kekompakane elok banget katitik nalika sore mau padha sonjo sinonjo silaturahmi. Nindakake saparan. Ngaturake gugur gunung luwih dhisik nek urung metu iki rasane iki nyampleng aku tuh. Bukane bunang Mas Tio. Bukane bunang. Loro lunem pinem deng rong. Oh, menika anggitanipun Ki Cakrawasita saking Ngayogyakarta. Ya, dadoske cap anu gugur gunung. Ha. Tungde. Suroso lagu lancaran gugur gunung pertandaake kekompakan lan kegotong royongane warga agung ing dusun warak desa Dukuh mriki. Lah ya ngono to, Kang. Lan uga iki yo hajate yo bersih desa barang mumpung larase jek pelok barang sih, Mas. Diaturake lancaran sepisan meneh. Lancaran bersih desa gentos, Mas Tio menika. Monggo, dados kita. Thank you.
sakit. Gugur gunung lan lancaran bersih desa Mas Petro. Mula awake dhewe iki wajib ngaturake panuwun, Mbah. Kegotong royongane, kekompakane lho. Warga dukuh dusun Warak dukuh kene iki, wah, jan salut banget aku, Mas. Lah iya ngono to, Kong. Katitik apa kuwi? Beda agama. Ora dadi sulaya, ha. Beda pemanggih, ora gawe ringkih, beda pilihan ora bengkerengan. Lah iya ngono Mas. Hidup berdampingan dengan seni akan menjadi indah. Hidup berdampingan dengan agama akan menjadi terarah. Hidup rajin belajar masa depan menjadi cerah. Ngono. Lah iya ngono iki mumpung lah iya lagu lancaran bersih desa. Mbah-mbah mbiyen ki yo ono piwulange lho Mas. Piwulange lho banget sepisan ki. Aja sok ngetapake wadah. Kaping pindho kerepong kresiki omah. Telu yen tangi turu aja kedisian tangine kewan. Kaping papat yen arep mangan panas entenono sak ademe. Limo nek mangan wadah kudu resik aja sok seneng ninggal regetan. Enem yen arep turu ki adus tangi turu ya adus. Banjur kang kaping pitu ki kang pungkasan ki yen tangi lawang jendela kudu dibuka. Oh ngono. Iya no Mas, karepe gen suhu udarane berganti dengan yang lebih segar. Lah yo ngono piwulange mbah-mbah biyen iki pancen wis elok tenan. Mula ora ana klerune ora ana salahe warga agung ing dusun Warak Desa Dukuh anggone tetep nguri-uri lan ngurip-urip kabudayan Jawi utamane wayang kulit. Lah yo ngono Mas. Iki nganu warga agung ing dusun Warak ki sebagai benteng pelopor pelestari budaya wayang kulit. Tepuk tangan buat warga dusun Warak mriki. Lah iya. Lah iya pupung diberkahi sapa kuwi? Mbak Vita Maharani. Lah iya ngono ta. Dijumenengake lho dhisik. Mbak Vita Maharani. Yen kelingan lalakonmu jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca priya bagus bagus lan batine Mbak Vita Vita, sadar kamera nih kok masih di syuting Mas ini.
Sugeng enjing Mbak Vita. Good morning. Wah. Langgeh. Wah, mriki wau katitik wonten napa ingkang mirsani saking anu nggih luar negeri menika wau kula. Nggih, nggih, matur nuwun, matur nuwun. Wah, matur nuwun sangat nggih Mbak. Dugi jam 2 niki tesih kathah ingkang nenggane. Nggih, nggih. Katitik ibu-ibu menika lho. Wah. Sami guyup rukun nggih Bu. Dereng ngantuk, Bu. Dereng. Nggih, Bu. Sembribit ora sembirbit. Nggih. Jeng tanggal 9 sing mlayar terus ya jeng teng sembir bit. Ada nggih. Oh anjir kenapa? Lho. Nggih. Nggih. Sih, mau wonten mamundutan. Mamundutan napa Mbak Vita? Lagune Sigar. Sigar? Sih. Oh ingkang nembe booming menika. Nah nggih. Lagune Ladrang Sigar. Oh. Sigar menika. Lah nggih. Bernuansa musik nggih. Niki nuansa nderek mau nuansa gamelan nggih mboten apa-apa. Musik ketingal ibot. Nah nggih. Kula ki. Kula niku manut to. Oh lho no, apalane lukaku. Ketok menak luka wong iki. Lah nggih. Gede-gede kok luka. Lah iya to. Piye sidane Sigar nggo gamelan? Sigar musik menika. Oh, musik to. Wah, tewas. Lah mau jare Mas Tio jare arep nggo gamelan ngono? Mas Tio jeng joget terus. Lah wingi jare ajar Sigar sewengi. Oh, Sigar. Nggih. Ora. Wingi wani mung ketok angase to. Nggih. Mbah, Sigare mboten usah ditindingi, Mbah. Sigaripun Mas Gatot kemawon. Ndadak ditindingi ra penak to aku lar mbawani saka ngendi. Sigar gini Mas Deni Caknan iki kok. Ya nggih. Oh, iya. Sigar menika. Sigar ngene. Bae pada duit kali kula Sigar, Mbah. Nggih.
Thank you.